Ronggo Mukti STB Audio Family rokok kita Mas Yaya Nopi dan kawan-kawan. Monggo ingkang badhe tayupan saged beksan tayub. Nalikane udat krimis terus kelingan sliramu wong manis datane bisa tak selai nyatane isi tresno jroning ati wanci ratri saya larut hampi dongeng titan sangelangut mengebisa nyawang fotomu rakrasa netes seloh ing pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe anembung tresna larangan sak mestine yen mung gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada wis tak trima nadyan lara tak simpen ngati kukuting nyawa lilaku kudu lila sliramu dadi duweke wong liya nalikane udat krimis mong kelingan sliramu wong manis ditane bisa tak selai nyatane isi tresno jroning ati wanci ratri saya larut hampi dongeng titan saya ngangut mung bisa nyawang fotomu rakrasa netes seloh ing pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresna larangan sak mestine yen mung gawe lara luwe becik tak simpen sajroning dada wis tak trima nadyan lara tak simpen nganti kukuting nyawa